kan segoro. Coba dadi aku kuat po atimu, meski kowe sambat ora kuat. Aku wis ora pengen loro, atiku wis tenang, wis tak anggap ilang. Tatas kembang tresnoku wis tuntas, apa duwur nalangan yen dipodak dikenangan. Kowe sesake eman-eman ninggalke rasa kelaran. Aku wis takdire, aku ikhlas, aku pasrah, wis tak ngalah. Yusetra Yusetra spesial buat semuanya. coba dadi aku kuat po atimu, meski kowe sambat ora kuat. Aku wis ora pengen loro, atiku wis tenang, wis tak anggap ilang. Layangan sing tatas kembang tresnoku wis tuntas, mabur dhuwur nalangan yen dipodak dikenangan. Kowe sing eman-eman ninggalke rasa kelaran. Iki wis takdire, aku ikhlas, aku pasrah, wis tak ngalah. Iya, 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 iya. Yusetra Fabian Mas Gugum, Ekol gede enak yo Mas. enak Coba dadi aku kuat po atimu, meski kowe sambat ora kuat. Wis ora pengen loro, atiku wis tenang, wis tak anggap ilang. Yusetra Layangan sing tatas kembang tresnoku wis tuntas, mabur dhuwur nalangan yen dipodak dikenangan. Kowe sing tak eman-eman ninggalke rasa kelaran. Mungkin iki wis takdire, aku ikhlas, aku pasrah, wis tak ngalah. Layangan sing tatas kembang tresnoku wis tuntas, mabur dhuwur nalangan yen dipodak dikenangan. Kowe sing tak eman-eman ninggalke rasa kelaran. Mungkin iki wis takdire, aku ikhlas, aku pasrah, wis tak ngalah. Terima kasih. kembali kasih dua tebal terwigis bersama Bapak Mai Fabian tentunya bersama ini bersama Yusetra terucap segala tamu undangan semuanya.